Sih pelok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
Mbak Enggar. Jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng Encing. Wilujeng Encing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik, nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur, aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, Mas Dewi biasanya 3:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wi gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Oh. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oke lho, Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang deng tang tang sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini iki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Tenang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak, barang iki wis ndak ngamarai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan niwasi Yola apa Huparsinam? Mbuh, udah ketara. Wong nyawang wit kok iso. Apa arep gandrung wit. Ya Allah, gemes aku boleh. Lho. Gemes karo wit. Ya ndak no Mas yo. Iya. Suwi ade ora pethuk lho Mas Nanang ya. Iya. Lama tidak jumpa. Ora tahu pethuk tapi panggah dekat di hati. Iya. Sik. Betul. Facebookmu apa Mas Nanang? Panggah. Apa jenenge ke? Nanang PC. Nanang merem. Oh, Nanang merem. Nanang merem. Mengopi karo aku Mbak Enggar mau. Niki datang pundi? Oh, ning warung ngono. Ori ngono. Bar ngombe kopi Mas Nanang mau ngomong ngene. Wah, bar ngombe kopi wah ning mripat iso mak piar. Diomong.
Sing piar Contone. ki apane aku ya. Mak piar dadi ki lho. Rasane piye? Mak piari piye rasane? Ya nyang mripate mak piar dadi kaya regenge kaya bengi ki ulang taune Nasdem. Ah, mendoakan apa? Ngono, untuk Mendoakan apa? Nasdem ya. Pokoknya semakin maju. Ya wis pokoknya singkat padat semoga tetap maju jaya selama-lamanya. Amin. Yuk, Madiun Ngawi yuk. Madiun Ngawi. Dadeke. Sareng Mas Nanang. Asta Brata Media. Mbah Suka. Enggar. Weh. Oke. Ayo yuk. Asik. Ayo melek-melek yuk. Yo, ora yo lah. Lilir. Joget-joget yuk. Sebelas tahun
Nggih, Mas Akbar. Ora akeh ning kanggo tuku kopi. Nggih, siap. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibaripun wayangan khususipun Bapak Ketua Nasdem niku wau namine sinten Mas Akbar? Pak Heri. Pak Heri. Wah niku wau kula tingali saking layar lebar niku wau kadose piyantune ganteng. Wah, aku delok dompet kok sedih aku. Lah teng napa? Isine catetan. Ora. Mriki Mas Nanang. Oke. Anu dituntun. Rene ya. Iya. Bedelane Padang lagi. Amin. Nggih. Nggo tuku kopi. Nggih, terima kasih. Sing tekan aku warnane apa kuwi? Abang. Wah. Oh, ngerti. Terima kasih Mas Akbar. Nggih, mendoakan apa untuk Partai Nasdem Mas Nanang? Semoga Nasdem tetap jaya selamanya. Amin. Dan khususnya Bapak Ketua dan anggotanya sehat walafiat. Donga kagem kula Mas Nanang. Nggih. Napa ndongakne napa? Oh, nek Mas Akbar otomatis dongane mugi-mugi panggah ganteng sehat walafiat. Amin. Ngoten. Monggo. Amin nggih. Nggih. Ya. Pun makasih Mas Nanang nggih. Amin. Makasih Mas Nanang. Sembah nuwun. Nggih. Ayo Mas Gareng iki wis setengah 3 iki nyuwun pangapura iki rampungi ora iso isuk-isuk merga krana sesuk isuk isih ana pakaryan diagung pangaksamane ya ayo nutuke lakon ya. Angin hamidin milih wayang beber, wayang golek, wayang tengul, wayang klitik, wayang timplung, semua jenis wayang kuwi entuk ya kuwi penghargaan karya agung budaya dunia. Oh ngono ayo. Tahun 2003 lah kang kaya mangkono kuwi dengan didasari oleh itu Kampus Institut Seni Indonesia Surakarta ya ngadani Hari Wayang Dunia. Jadi sebelum tahun 2018, sebelum Bapak Insinyur Haji Joko Widodo memutuskan melalui kepresnya ya kuwi tentang Hari Wayang Nasional 2018 kuwi aku eling kuwi kampusku kono isi Surakarta wis ngadani Hari Wayang Dunia. Oh ngono ayo. Dadi jane ora ana masalah, no problem antara Hari Wayang Dunia atau Hari Wayang Nasional, wis padha wae ning
yen aku nyuwun pirsa karo dosen-dosen ingkang berkompeten wonten isi Surakarta lebih bijaknya lebih wicaksanane kepiye hari wayang dunia kuwi menyongsong gitu menyambut hari wayang nasional mergo sing didok kuwi 7 November jane bukan masalah tanggale ora ning bulan November pada intinya adalah bulannya wayang wah luar biasa mula cocok lawan Partai Nasdem yang selalu menguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususnya wayang kulit ayo luar biasa nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda bedane ning ngendi Dik Petruk bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng ngono nggur seneng penikmat wayang penggemar wayang ning ngurip-ngurip kuwi gelem melu tumandang gawe nanggap melu nguripi para pelaku seni ngono ayo wah iya Mas matur nuwun aja lali Mas Dik Petruk marang sedaya ingkang sampun rawuh undangan wau sonten ugi Bapak Ketua Nasdem Nganjuk ugi kula ngaturaken panuwun Pak ayo mau sing saka Kediri sing saka Kediri Bapak Antok jari janjeni uga Nasdem Kediri arep wayangan wah luar biasa ayo muga-muga bisa kaleksanan hebat luar biasa yo silingi gending-gending muga ngaturake panuwun Kang Masku Mas Yogi Dirgantara sing wis ngewer-ngewer radine wah tidak ada kata yang pantas saya ucapkan kecuali hanya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Wis maringi rezeki Kak Ratna, ya. Wis pokoke kabeh sing ora bisa disebutke siji mbaka siji. Mau barang ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri, mau wis munggah ning season limbukan wis gayeng-gayengan. Lah iya. Lah luar biasa. Iki Dik Niken Salindri sih kepareng lenggah. Wilujeng enjing Dik Niken Salindri. Cek. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih. Niki wonten permintaan malah kepara permintaane sebelum wayangan dimulai ya toh niku pun anu nyawer cara istilahnya. Kutut manggung. Nah. Nggih. Lah nggih. Niki niku lagu alit kula napa? Terakhir kula nyanyi niki kelas 3 SD. Bayo. Terakhir nih. Jenengan bayang nih lho pun supe. Oh. Ya disaline apa ndak apa-apa pun. Mboten niki mawon. Oh, kutut manggung saja. Nggih. Kula nggih kangen kok soalé. Nggih. Nggih nyuwun sewu mengki lek wonten klentune ampun ditukani. Oh, ora apa-apa. Wong mangan wae nganggo kecer kok. Pelok barang ya, Pak? Nggih. Enggak. Wangi
mangga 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 Heeh. mangga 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 gamangga mangga mangga midangat ing kang Niki nek mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya. Ketoke kewane wedok itu. Pramitra kang Sugeng sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore Yuk. sore yalah bapak ketot mangga jaluk jaluk ngombe aku dhewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Nggih. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Omben ana himano iku tot ata omben ana setiap nyune Ya. Saestu ndredeg niki Mas. Santai alon-alon. Dirilekskan. Pakan
nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg Mas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nggih Mas. Sanggit. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya, sing. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam.
pelok, slindro, barang, monggo. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh.